Asmuni kula tekan sekelas IPS 3. Kula badhe maos geguritan sing ilang ben ilang. Saumpamane ngerti isine atiku ora bakalan kowe ngilang. Kaya pedhot kang kasabut srengenge, kaya pun netes sia-sia ing lemah garing. Tambah eluhku nelesi pipiku. Kabeh wis ora kena digeduni. Sebab jodoh rejeki lan pasti wis digarisake dening Gusti Kang Maha Kuwasa, sing ilang ben ilang. Ora bakal dak gayuh maneh, cukup sakmene kanggo riwayat kanggo sasine lakon urip kowe lan aku ing Wassalamualaikum warahmatullahi